Menu hari ini saya mau masak terong ungu. Terong ungu karo pindang. Nah, iki lur. Nah, untuk terongnya lur, aku lek ngirisi tak onceki seperti ini lur. Dadi ora tak resi kabeh kuning apa kulite ngene iki. Dan resi gak apa-apa, masih gak pacar sih gak apa-apa. Umpama gak onceki kulite gak apa-apa lur, wong terong enom ya. Dadi ngene wis gak masalah. Wis beres iki. Mang tak risi, saiki tak kuning ini. Lah engko tak we kanca lur. Kancane iki lur. Nah iki. Tak we kanca iwak kenekan iki. Wis. Ngene wis tok enak lur. Nah, untuk sego nasinya saya pakai ampok lur. Iki pakai tak kerucuk banyu panas dhisik. Lah wis dikerucuk banyu panas dadine kaya iki. Jangane terong, segone sego ampok. Wes jan menu istimewa lur hari ini lur. Ini sego ampok ini sudah tak kelucur banyu panas lur iki mau. Iki kari nyemplungke dandang. Dicemplungkan dandang dulu lur. Ini kalau masak yang sudah dikerucuk banyu panas gak usah suwe-suwe lur ya. Jadinya kita kukus selama 15 atau 20 menit enggak apa-apa, setengah jam juga boleh. Nah ini ki wis beres lur. Lek wis cukup ojo lali ditutup lur ya, lek ngukus cek mateng temenan. Nah kalau sudah cukup mateng kita buka begini, terus kita ciduki lur ya. Nah kita ciduki ambek entong ini. Ambune enak rek. Hati lek nyiduki ampok aja sampai dipuluki lur, sebab iki sik panas iki berbahaya. Iso mlentung nek nggone tangan ya ing driji. Wow, ini dia ampoke wis mantap iki. Untuk bumbunya ini lur. Untuk bumbu jangan terong lur ya. Sayur terongnya bumbune brambang roto oke ya, tak cukupe, terus bawang, ada rego, terus dikasih kunir ini ki lombok. Jangan lupa nanti dikasih santan. Nah aku santannya pakai ini lur ya, santan sasa. Wis ngene kena nggo jangan terong karo segone wampok. Wis mantap lur. Saiki bumbune tak gongso dulu, apa tak goreng dulu lur. Nah, sak cukupe wae lengone cemplungke lur ya. Bumbune cemplungke diorak-arik sampai mateng. Wis mateng dintas. Diserok ngene. Bari kita seleh lemper utawa cowek. Wis beres ini tok ae wis gak apa-apa. Siap digerus lur. Tak sambil goreng iwak sih lur. Nah iwaknya tak goreng nganggo ngemesak widik, memang tak sengaja lur ya, pindak kakean jerantahnya. Jadi asline iki ya karo ngirit lengo. Saiki bumbune tak gerus sik lur, tak sambil ngerus bumbu karo ngenteni iwake mateng begitu ya. Nah digerus sampai lembut. Nah ini lur ya. Lur, iwake tak walik sih lur. Nah, tak walik alon-alon ae. Jane pindang iki wis mateng lur, kan dikukus kan, dipindang kan dikukus to lur. Iki digoreng ukur-ukur ngene ae cek nemen-nemen. Lengone pengijitan. Ya, begini. Lah lek kakean lengo wong iku ya njrantah eman-eman lur. Eman-eman nek njrantah. Nah, iki wis mateng tak angkat sih lur. Pindangnya wis mateng, terus tak tiriskan. Nah ditus dhisik. Nah begini, terus tak sambil goreng teyong. Teyongnya digoreng sik lur ya. Nah kita goreng cek apa teyong niku cek enak lur ya. Nah les mateng dintas ngene. Nah main goyang terongi nggak usah nemen-nemen anu ngene wae ora apa-apa lur ya. Terus dolali lur iwake disuweki. Nah, tujuan disuweki untuk apa? Biar tidak nyokroki uporinya itu, durinya itu biar tidak nyokrok-nyokrok nenggone mulut lur ya.
biar aman tadi harus kita suwei begini. Wis ngene beres lur delon, wis kaya wong masak iwak tenan. Padahal lagi terongi gak apa-apa wis. Pokoke mambu iwak ngono ae, ngono wis mau warem lur uripe wong keadaan sederhana yo sini iki. Sementing iso mam, kena nggo kancul weteng, ndak mendemi wis beres ya lur ya. Disyukuri wae apa paringi Gusti lur ya. Nah, saiki genti anu lur, gongso bumbu lur ya. Bumbune tak gongso sing bar disambel kemang, kok disambel digerus, digongso ngene, dora arek. Nah, kemang jane wis mateng lur, tapi tetep tak gongso maneh supaya lebih enak ngono lur. Jolali lur, terongnya cemplungkan juga. Cemplungkan nunggune bumbu sing wis digongso ki mau, terus dora arek cek roto. Kalau sudah roto kita cemplungi santan lur. Santan kita jegurkan setelah kita pletet-pletet begini, pelurut begini. Ojo lali lur disoki banyu lur ya. Nah, papiku makan santannya kan kowontel ya. Duwe banyu tek oke. Nah, kita aduk begini, terus jangan lupa lagi kita tambahkan kunir bubuk alias kunyit bubuk desaku. Yes, mantap ini. Roiconya disusul sisan mbek roico iki penyedape. Wis beyes, lek gak arep penyedap ya gak usah dia penyedap. Kita uplek-uplek lur ya. Kita uplek-uplek, kita masukkan pindang yang sudah disuwek-suwek tadi. Nah, wis ngene totoke wis enak lur, wis danggep ae enak lah lur. Wong duweni iki lur ya ta. Duweni iki atau apa nek gak usah bayangan sing neko-neko ono iki sik disyukuri. Matur suwun marang peparinge Gusti lantar lek nyambut gawe duweni ya sing ngene iki lur. Terus segone ampok lur dicedhuk dhisik. Nah, segone ampok cedhuk nang nggone piring ngene iki beres. Maklum lur aku duweni bak sakjane kudune tumpul lur. Nah, saiki iwake tak cedhuk, jangane kan wis gembulak ya. Wes iki enak, empuk kabeh teronge empuk. Pindange yo empuk, irine wis tak ilaki, durinya sudah hilang lur ya. Pedes-pedes, sedep campur gurih enak lur. Ambune lho iki wis ngiming-ngimingi. Bagiku tapi lur. Nah, wis beres lur. Monggo lur katuran dari lur ya. Dicipi sik lur ayo lur. Diliki sik lur. Enak. Pedes gak? Pedes. Pedes rada campur legi ngono ndak jemplang kok. Enggak. Sekarang lebih. Monggo katuran dahar lur. Iki sarapane mung karo sego ampok. Terus jangane terong sama protolan pindang kayak mau lur ya. Jadi wis disyukuri wae anane mung ampok. Iki ampok lur ya. Ampok karo iki wis beres. Mantap lurusan lur ngene ae. Wis kena nggo ganjele weteng.